ya bro. Aku ini butuh duit tenan ini dini. Pakai utang aku ini, piye lah. Emu sokain sama L ke? Sabar toh. Woi, arepe jurat lo. Orang mati di sik. Alam dong, sama L lo. Ora usah, polisi ae. Lah lah. Wis gas, wong munggah. Sampai shotgun. Yo. Ndang. Cepet. Yo, ayo gas. Ayo. Om cali pom. Cali pom, wey. Sopo, wey. Woy. Mati. Woy, Becky. Orang pada subscribe kan? Subscribe bisa. Mergo subscribe itu gratis, ora dipungut biaya, garek mecet, rampung yo. Awas, ojo lali. Subscribe, oke? Okay? Rasa lo gue, rasa komen-komen senang genah. Awas dewe iki yo tenang lo, oke? Okay? Subscribe, wis, awas. Subscribe bang, subscribe. Wah, ini bukan sen. Goblok piye iki iso kalah. Lah mau iki lho kecetin. Mati. Goblok. Wes piye jal? Aku sake utang HP-e ketek. Lah ya sudah lah. Kasihkan aku aja. Motor ninja lawan motor. Ah, apa ini? Oke aku ratimo. Entar nang aku seso. Oke lah, oke. Besok saiki dijo. Penting besok tak balikne bro. Besok balapan nek kowe enggak oke. Besok tak ajak balapan terhandal dari Jepang ini. Gua yang seso. Eh, Blek. Iya. Lu mau ke mana kamu? Sudah nyerah. Wah, apa 3. Tunggu nih aku seso, yo. Lah iya, wis. Tunggu nih aku seso, kan motor bosok mu. Bro, piye lah, bro? Ya. Ah, apa tuh motor bosok? Gerang. Oh, goblok. Balapannya ngono ge penting iso motor iki we apet. Wah, enak kali, cukup enak kali. Nang di ge bocah gak teko-teko yo. Gak teko-teko e. Nang di bocah. Peh. Ya, entah nes. Oke. Woi. Yes, juga ini. Yes, ayo. Ayo sih. Lagi gendengnya apa biay? Gak. Di taruhannya itu? Nah. Duh, aku ragu duit. Aus piye? Wes aku. Wei. Bodi gue. Anyar lah to. Wes ngene wae, ngene wae. Pengono. Ngene yo. Nek aku engko kalah, musik kobengi tak bayar. Nek aku menang. Awas kowe, HP ku balike yo nek aku menang. Kok dibalikno? Iya. Lah wis tak ganti, nggo nebeng iki pecah, iki juga pecah, wis tak ganti kabeh. Aduh. Lah piye aku gak ngomong? Pak goblok aku dek iki sore ngomong apa goblok? Eh alah ya aku gak ngono, ya tak dong nggih anu iki. Iki wis apik neh motorku. Ih, Jan. Sa
Salut aku. Ngejal. Nyoba. Aku karo apa saiki? Wis motor piye? Sayo lah. Oke lah. Gas jal tok iki. Ning ndi iki? Sembarang aku. Mbone montore kanca pundi iki. Wah, wah motor butuh rasa tatan guane. Sakarep kok. Wah, angel iki. Ih, numpak motor gede gak iso. Ah. Wah. Oke, aku ndek yo. Sabar e. Alah, kowe iki ah. Dan juga aku iki baru kepot-kepotan. Wah, iki ne lho, goblok kowe iki. Wah, masih goblok siapa? Oh. Bakar aja ya. Suwing tenan. Weh, saya ndang. Pokoke santai yo. Santai yo. Apa yo, nang. Enggak betul-betul, wis to. Halek. Pecet bocah kan jalan uang kene. Motor wis mlaku. Kato kuwi balapan tok nang. Bong mati. Eh, arep ngene iki. Ayo, balapan. Wis lah. Ayo, bakar dah. Motor bosok kuwi ndak kanggo. Wae bakar iki menan ndak benah. Gendang. Oh. Goblok, goblok. Lah iki sing ngene iki to. Wah, wae iki. Diwe, ayo sus siap balap lagi. Motor bosok bro. Ya salah motormu siling kok ngono to. Balap ke Jepang ora arti apa kowe. Ndi motore? Ayo kembali yo. Ayo engko sik ada sakno aku lah. Alah, tapi wis bocor kale kale. Kale. Kembali kembali. Kembali. Eh, kembali. Ayo jane cah. Bocor calo. Iki sik tasmu. Ayo cekel kale. Alah.